mangeses kadi angin pangsempal kaprapal selo kaplesat soto lumayu mangungsi kagiat kakudu kang jogo bumi jagat dewa Bathara ya pangestu Kara adi-adiku kabeh para sata Kradharma Gati Karta Marma Surtayu lan kowe panungguling Sata Kurawa ya adiku sing gagah prawira Raden Dursasana kabeh ora bakal tak piji saperanging para Sata Kurawa inggih wonten timbalan ngadhawuh Koko Prabu ngawangga inggih wonten parikae menapa Kanjeng Koko Prabu Basukarna Koko Prabu wonten dawuh menapa dene panjenengan ngetapake sedaya para Sata Kurawa Kanjeng Koko Prabu lah kok sore-sore wis dijak metu njaba wonten dawuh menapa nungsung warta nungsung rata ngemban dawuhe para pinisepuh negara Ngastina dene sakuse Kanjeng Koko Prabu Dwarawati rumawat dadi dutaning Pandhawa manjing ana ing negara Ngastina mongko wis gawe dertalan pasulayan nadyan aku sedulur nadyan aku kuwi isih tangga mitra roang karo Dwarawati ning labet lelabuhan ing Narapati Basukarna aja ngasi kowe duwe rasa sujana mula dina iki Gerat lampet brungkat nimpul gajah gelar singa barong awak dhewe minangka dadi prajurit Manggala Yuda aja ngasi awak dhewe kewirangan yen perlu aja ngasi diserang awak dhewe sing gawe pepati ade sing maju ngluruk ana ing negara Ngamarta inggih menawi katen dinten kapan kula lan sedaya kadang kadhawuhan lumawat wonten ing negara Ngamarta aja
awak dhewe ora nganggo petung. Kekuataning Pandhawa kuwi sejatine ana ing Karang Kadempel, pamomonging para Pandhawa. Mula aja ade gepuk perang marang para adik-adikku para Pandhawa kuwi jenenge adewe kuwi soroh nyawa nyidam bandosa pramila. Kula kedah sowan wonten pundi lan kula kedah nglurug gepuk perang wonten pundi. Awak dhewe sikat diresiki kabeh sik. Para pamonging para Pandhawa Kakang Semar Kainadyanto Kempung Pirot Jambulwan ngadeg nek ora dicagak teken ora bakal iso jejeg. Ananging kae pusaka kang bisa kandha jimat. Ya kae minangka dadi kekuataning Pandhawa. Inggih. Sumangga kula dherekaken Enjing Widal Gumuruh saking jroning praja. Kunging kang palakuswa prabusananira lira surya wedalira saka ing jalaniti arasa madangi jagat mungep aning sak pucaking ukir marabak bang sumirat kening surya ting surya mega klawan gunung
Om Ilahi Om Ilahi Ngawigna Mastu Purnomo Sidam Mastu silat merimbang jagat karlo siran tondo kawisaning bisono sono sinawung langen wilopo estu majelis tantun lampahing bidu sinantur tutur katulo telot nilading paradya inir sutunung pomo prameng niskoro karono diya tumiying jaman purwa Widi suda terah ingkang dinawa dawa pinaradi tameng laloka manca tekap wasaning gubita tampun renggen pralambang matumpo-tumpo marmawanggeng panggunggung sang murweng kota sekebiar dumadining wayang purwa murwadaning kondo linarik runtuting basa Dongeng kuno ngemusrasa yen to linarasaya karaos mulat salira han ngrasa wani Wuruing diri rasa rumangsa rumangsani liret jalma ngilo ing kaca jarwe wis rinatur caing caritala becik wis ginelar jroning pakliran yaiku sejati mirsani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darmangkara Tipa Minaraba pudrating Sang Maha Kuwasa Lah wonten ing wewengkon pundi to ingkang nembe kacarya samanti boten wonten ingkang madani ketuwuning padukuhan Karang Kadempel ya winastan klampis ireng Winastan Karang Kadempel karana ting mriku mujudake bumi kang subur nuwuhaken woh-wohan pala kapendhem pala kasimpar pala gumantung wiji bogo wiji jampi lan sapanunggalane pramila winastan klampis ireng keranten ting mriku wonten wit klampis ingkang ulese cemeng kang dados gapura pepayunging bumi Karang Kadempel. Sinta ingkang katemben lenggah Cinandra tan asanes pintu kejawi tetungguling Karang Kadempel. Pamonging para satriya Pandhawa inggih Punakawan Madukara. Kilurah Semar Yanayantaka Badranaya Saron Sari Yadudha Manangunung Jurudyah Kuntaprasanta Wong Boga Sampir ya Bojogati inggih Sang Kyai Ismaya Semar tegese samar datang kesamaran perkara ingkang sampun lan dereng gumelar Nayantaka tegese ulat Antaka tegese pepati yen nedeng boten karenan penggali yayah kaya wong mati Badranaya Badra tegese rembulan Naya tegese ulat yen nedeng karenan penggali yayah Purnama Dadari Saron Sari sak paripolae tansah mengsemake ora saru malah sari Duda Manangunung polate Yai Semar sarwa ngiwuhake yen diarani lanang kamangka kopek nanging yen wadon kok rerawesen Jurudyah tegese pamonging satriya kang gayuh kautaman janggan semara tegese dadi gurune wong kang anggegulang Papa Brata sabar lila lan legawan nderekake sakating titah kang nedheng tarak brata
wong boga sampir tegese jalma kang wis kalis saking panggodha pangrencana bojo gati tegese dadi pelades ingkang tuhu dateng sesangguman Ismaya binarya dadi pepenget dumadine Kyai Semar ing muni saking semune es mune cahya weninging gesang Kilora Semar nindakake darmaning pamomong awit adhedhasar prasaja sentosa lan wicaksana. Prasaja tegese sabarang tindak adhedhasar jujur, blaka suta apa anane lan kasunyatane. Sentosa lire teguh ing penggalih kukuh ing pemanahan. Wicaksana tegese pono ing paningal limpat ing kawruh. Hari sajungga Kyai Lurah Semar nedeng lenggah madyaning gasibu sak ngajenging dalem limasan. Wongok kaya tenggok datan mobah datan musih nyawang rina sasat ratri. Nyawang ratri persasat rahina. Ulat mesem dereng kintenan bungah, ulat jekutem dereng kintenan susah. Mboten wonten ingkang waget ambatan karep kersaning Kyai Semar, labet saking andhap asor lan tawaduke sang pamomong sejati. Lah, sinten to ingkang kepareng marak sowan ngabiyantara mangayun rawuh wonten ing madyaning Cerabaan Karang Kadempel punika para bendara-bendara minulya, bendara-bendara agung Kadang Pandhawa. Ingkang nedeng nampi wujuding kanugrahan awastan Wahyu Panca Tunggal Doinguni. Mila asok bulu bekti glondong pengareng-areng ngarsanipun Kyai Semar dene sampun sembada. Ngupir wujuding kanugrahan sinaratan kegojegan dumateng para kadang Punakawan Kilurah Kula Gareng Kilurah Petruk Kantong Bolong Semawana Kilurah Bagong ingkang jumeneng wonten sapengajenganipun Sang Kyai Semar menika Nalendra Negari Ngamarta ajeng juluk Sang Nata Prabu Kuntadewa Sang Darma Kusuma Darma Aji Sang Prabu Yudhistira Sang Adawija Kangka sinambung bungkur Nalendra Ngamarta satriya panengah Pandhawa Raden Janaka Raden Permati inggih Raden Harjuna Kumbang ali-ali Sang Kaliti Maha Bau lan sapanunggalane basa mawani. Ingkang jumeneng angregemeng Yayah Lintang Bima Sekti sinararan tuga asisa punika satriya panenggak Pandhawa Raden Haryawardhana Wijasena Bimasena Kusuma Yudaya Sang Kusuma Dilaga pungkasing pasiban wonten ing sak ngajenging limasan satriya kembar kemanikan Raden Pinten Tangsen inggih Raden Nakula Sadewa mangkono to arawu madyaning pasamuan jejamuan wonten ing madyaning joglo empyak gladagan empring ayem jenjem raose tebih saking kuncaraning negara mangkono to pangudas maring Kyai Semar ingkang dereng kawiyos sing lisan
Tuhan sembah dereng ulun kapura boris pangapura bengeran ing sahananing mring kanang sing dasih maweh buka kang sawegung saking mring kanang telahan mamujengo ing narama teka tansah dadya Sri Tinon ing pasewakan busana maneka warna Sebak puspiten ngutyono Miang panjraing sarwa rukma Obra-obra banyo sumirat Kenyaring tejo leliweran lereki lat sisiring tapit wimbo kegondo amrit minging sabaran mangambara begek sak dulita Ndara kula para Pandhawa
Kadingaren janur gunung kepareng tedhak rawuh wonten ing madyaning pecraban Karangga Dempel mongko kanthi jangkep boten kados adat sabene dene ingkang adat kang sampun lubiya menika namung Bendara Kura panengah Pandhawa Raden Janaka. Lah kok menika kersa tedhak rawuh amberkahi wonten gubuk empyak kula mongko jangkep para Pandhawa 5. Gus. Katuran karaharjan rawuhipun jenengan dika Bendara kula. Sinuwun Prabu Ngamarta, sinuwun Prabu Yudhistira nggih sang sinuwun Prabu Puntadewa. Momongan kula Bendara kula Raden Janaka, Raden Werkudara miwah Raden Nakula lawan Sadewa. Nadyan ingkang pun abdi ngaturaken pasegan para krami kunjuk Gus. Kakang Semar iya. Yo mung aku bakal ngaturake basaning momongan wae. Tampanono Kakang Semar. Semono uga aku Kakang Semar. Aku bakal ngaturake bahasaku katur. Wah. Semar. Aku bakal ngaturake bahasaku katur ngarsaning kiyaine Semar. Inggih Gus, dawah sami-sami. Mugi kaskecakaken anggen panjenengan dika sedaya rawuh wonten ing madyaning Karangga Dempel. Iya Kiai. Kaya wis ora kurang kepenak. Sowanku to rawuhku ana ing marjaning Karangga Dempel kini. Iya Kiyaine. Kaya wis ora kurang kepenak Janaka sowan ana ing Karangga Dempel. Iya Depol. Kaya wis ora kurang kepenak Prapta lan sowanku. Ngaturaken wilujeng rawuh Ndara kula Ngamarta. Inggih, ngaturaken wilujeng rawuh Bendara-bendara kula Ngamarta. Gus, wah Jan, apa wis mangsine gara-gara apa ya iki kok jenengan sedaya rawuh mriki iki apa wis mangsane gara-gara? Apa dumeh iki gareng iki gek disengkakake ngaluhur minangka dadi apa? Oh, ya ora mbok menawa kuwi mergo dadi bintang tamu orang ora, iki bendara-bendara rawuh iki mesti ana wigati. Apa? Iya, Punakawan Petruk Gareng Bagong. Pangestu Kutampanono. Inggih, sanget anggen kula ndadosaken jimat paripih ndayaning kasantosan Gus. Mugi kaskecaken anggen panjenengan dika lenggah. Inggih, mugi kaskecaken anggen jenengan dika lenggah. Kopi napa, Gus? Iya. Kaya wis ora kurang kepenak. Ana apa Bagong? Wonten, beres-beres. Kopi ireng napa gudhe? Kopi ireng wae bendaramu. Inggih, siap. Iya Punakawan wis ora kurang prayoga Prapta lan sowanku ning kene. Wah, iya. Kabeh Punakawan kaya wis ora kurang kepenak Prapta lan sowanku. Gus, nuwun sewu janur Gunung Kadingaren dene bendara-bendara kula kersa tedhak amberkahi. Mestine wonten wigati dene. Lah kok karoyo-royo rawuh mongko mboten paring pawartos. Wah, anggen kula enampi rawuhipun panjenengan dika sedaya menika persasat kadi dene kejubrugan Ukir Sari kelepaning Samudra Madu. Lah ming sak drajating Semar. Lah kok mboten panjenengan ingkang nimbali kula supados sowan wonten ing Ngamarta. Wah, lah kok malah bendara-bendara kula ingkang kersa tedhak amberkahi, Gus. Mbok menawi wonten ingkang wigati monggo enggal kabar darna ndara kula. Anjra ingkang puspita kasliring samirana amrit
sekar kadung ngas gandanyo mawe raras retnaning driya Kyai Semar ingkang bakal ngendika utawa paring dawuh marang jeneng sliramu bakal tak sulihake marang adiku Werkudara. Wah, barep kakangku ya. Gage kuwi sing paring dawuh pamatur ngarsaning kyaine. Yo, barep kakangku. Amit-amit pasang kaliman tabib. Iya tak keparengake di Kyai Semar. Wonten dawuh, Gus. Praptolan suwanku cekak aos wae. Ora ana wigati liya kejaba bakal ngaturake agunging manuwun. Anggone para Pandhawa wis keduga nampa wujuding wahyu ingkang aran Wahyu Panca Tunggal. Panca Lima Tunggal nyawiji sajuga angganing para Pandhawa. Ana ing lelakon ingkang wis kawuri. Inggih, Gus. Ampun panjenengan ngaturaken panuwun ngarsanipun dumateng ingkang pun abdi ndara. Kula menika namung sakderma pamomong. Kula menika namung sakderma bature panjenengan dika sedaya. Mestine menika sampun dados tanggel jawab kula anggenipun tansah anjampangi saklaku jantrane jenengan dika sedaya. Mung kula badhe atur pemut sekedhik ndara. Sak sampunipun panjenengan dika sedaya nampi wujuding Wahyu Panca Tunggal menika nggih kedah dipun jumbuhaken. Panca Lima Tunggal nyawiji sajuga menika lambang kerukunan, lambang gotong royong. Nadyanto nuwun sewu ingkang dados nalendra menika sinuwun Prabu Darma Kusuma inggih sesembahan kula Prabu Puntadewa. Nadyanto ingkang minangka dados satriya bebentenging utawa bantenging negara Ngamarta menika bendara kula Werkudara lan Janaka ingkang dados juru obat leladi lan sedaya ingkang murakapi ting wingking klebu dokone. Niku bendara kula nakula kelawan sadewaning menawi wonten pakaryan kula suwun menika dados pralambanging sajuga nyawiji setunggal tekad, setunggal niat, setunggal hajat. Merga Pandhawa menika lambanging kerukunan lan uga lambanging manembah ngarsaning Gusti kang murbeng dumadi. Lambang jamaah menika nggih para bendara kula Pandhawa. Salat 5 wektu menika nggih perlambange wonten Pandhawa isak luhur, asar, maghrib, gangsal, maktubah sedaya wonten ing para Pandhawa ingkang minangka dados lambange mekaten. Pramila kula suwun sakbibaripun panjenengan dika sedaya nampi kanugrahan sing ngiling-iling
sing atos-atos ndoro. Jenenge kanugrahan menika sampun sak jodoh, sak bobot lan sak kekawin kalian ingkang asmaning Pacoban mekaten, Gus. Iya. Ngaturaken bunging panuwun Kakang Semar. Ana bab sing luwih wigati dene pirang condro kepengker anggone para Pandhawa anggayuh wujuding Wahyu Pancatunggal direwangi tarak brata, direwangi mujahadah kinen bisa kasembadan nampa wujuding bebungah, nampa wujuding kabagyan. Mula wis dadi tekating barep kakangku lan kabeh para Pandhawa lima supayane bakal ndangu marang kabeh punakawan njaluke apa, njaluke kepiye yen pancen butuh brana picis saka negara Ngamarta ora bakal owel. Jaruk pirang kenceng, jaruk pirang gligen, umpama njaluk Mas Picis Raja Brana njaluk pirang karat bakal tak saguhi Kakang Semar. Pawitane kula nderek jenengan punika kula mboten ngalap pamrih. Ngaten, kula mboten ngalap pamrih. Dados panjenengan ampun bahasake kula menika kadidene para nayaka, nayaka negari Ngastina, nayaka negari pundi kemawon utamaning nuwun sewu lho niki. Nayaka negari Ngamarta. Esuk mlebu kerja sore bali banjur bermulan bayaran. Mboten kados ngoten niku pakertining Semar. Kula menika nampi dawuh langsung saking eyang-eyang kula saking leluhur kula kinen saestu anjampangi traing kusuma rembesing madu wijiling andana tapa. Mila Gus, saestu mboten kula nampik dumateng bebungah ingkang badhe panjenengan paringaken dumateng ingkang pun abdi babar pisan boten. Nek jenengan tanglet kula menika butuh banget. Butuh banget. Wong menungso menika al-fakir, titah menika al-fakir. Ingkang al-aghniya menika lak Gusti Kang Maha Kuwasa. Ingkang sugih lan semugih menika Gusti Kang Akarya jagat. Nek titah kaya dapure Semar, Gareng Petruk Bagong menika wong ora duwe kula nika ngrumangsani al-fakir wong kang butuh. Ning kula badhe matur, butuhe kula menika kathah ndoro. Kakang Semar, anggon kula mawat kelingan jaman semono gayuh wujuing wahyu utawa gayuh wujuding wahyu Makutha Rama. Kabeh punakawan ndereke marang ingsun, umpama pancen sliramu diaku aku utang. Dina iki bakal tak sarutang Kakang Semar. Umpama pancen ikhlas lahir batin banjur sing tok jaluk marang panjenenganing sunapa. Nadyan Madukara kowe ora sugih kaya dene negara Ngastina ananging saora-orane aku iso ngaturake bebungah lan asok bulu bekti glondong pengareng-areng ngarsaning Kakang Nayantaka ya Kakang Semar. Gus, kula menika kathah kebetane. Kakang gage matura apa kebutuhane? Nuwun sewu Kakang Semar. Inggih. Ndorona kula sadewa niki. Ya, aku ingkang prapta. Wah, ambok pinarak mlebet mriki. Wis kebak ning jero, wis aku saka njaba wae wis banter. Sound sisteme wis banter. Aman. Oh, inggih. Wah. Inggih. Pripun, Ndara? Wis to, gage matura kowe njaluk apa dina iki Pandhawa bakal ngaturake bulu bekti glondeng pengareng-areng ngarsaning Kakang Semar lan kabeh para punakawan utamane Kakang. Gus, nggih, kepiye? Kebutuhane kula kathah. ning kula menika sing paling utama menika butuh kula namung kula butuh kalian rahmate Gusti Kang Murbeng dumadi. Kula menika butuh dumateng ridhone Gusti Kang Murbeng dumadi. Pramila nuwun sewu menawi panjenengan saestu badhe sabiyantu dumateng bot repote Semar kathah sanget. Kula mboten badhe nyuwun bondo donya. Kula mboten badhe nyuwun brana picis. Mas Picis Raja Brana babar pisan mboten nggo apa. Semar wis tuwek ngenten iki ra patut dinggoni Mas Inten Hergeni mboten patut. Nadyan Bagong Gareng
Petruk nika. Aduh, Aku butuh hem. Pak, Iya ya Pak, aku butuh ya Pak. Mir. Aku butuh, Mir. Wah, bali rasa ngono ya teneh kecut. Wis to meneng kabeh kowe. Iki perkara wigati. Mir, aku butuh, Mir. Nuwun sewu kabetahan kula menika jumbuh wonten anak kula ingkang wuragil menika Ndara. Dene setunggal lapan kepengker menika kok gadah gegayuhan mongko gegayuhan nika nuwun sewu menawi kula saged aturaken menika persasat cebol gayuh wulan wuta ngitung lintang tangeh lamun. Lah mbok menawi bendara-bendara kula menika kersa anjampangi lan kersa paring dedonga kleresan jenengan paring kersa rawuh mriku mbok menawi kersa nderek sak biyantu dumateng bot repote Semar utamaning menika hajate Bagong menika Gus. Bagong Dawuh, duwe wigati apa kowe? inggih. Jane kula ajeng matur ning lingsem Ndara. Gage matura rene maju ngarsaning bendaramu Bagong. Ah, mboten. Dong. Rasa isin. Wis 8 punjul lho kowe njaluk, mongko urung keturutan. Ayo wong gegayuhanmu ki aku ngerti ya gegayuhan luhur, gegalian apik, ora kanggo pribadi ning kanggo wong akeh. Ayo matur. Ah, truk. Mbok kowe ya, truk. Wah, ya ora. Tetep kowe matur dhewe, sapa sing dihajat? Wong ki hubungane karo masyarakatmu, kuwi hubungane karo padukuanmu. Bagong Punakawan Bagong. Wonten dawuh, Gus. Rene gage maju ngarsaning panjenengan ingsun. Wah, Bagong Dawuh, gage matura ora semang durgama sangga rungki rasmang isin. Biasane kowe sok seneng jejaluk ana ing negara Ngamarta utamaning ana ing kesatriyan Jodiwati. Oh, isin aku nek ora iso mudaneni marang kekarepanmu. Kowe wis gelem nderekake aku wiwit lelakon Bima Bungkus, wiwit lelakonku biyen nganti tekan seprene. Wiwit kuncung ngasih tekan gelung, wiwit jabang ngasih tekan celaprang kowe sing ngopeni marang panjenengan ingsun. Dina iki apa wae sing kok jaluk nadyan tumuruning lintang lan rembulan mesti bakal tak udaneni Bagong. wah, jenengan menika ampun sok. Nek ngendika ampun sok gedhuwuren. Nek tenan kula nyuwun lintang kalih lembulan. Napa jenengan mboten malah mangkih kaweratan. Pun to, ampun wonten niku wah kula lingsem kula, isin kula Gus. Punakawan Bagong. Dawuh Ndara. Gage matura maju kene Bagong. Mboten usah betok iringan. Pun ngeten mawon Gus. Jejere kula menika angsal penangise kawula-kawula kula ingkang rina pantaraning ratri. Kula menika tansah didemo kalih masyarakat kula. Duka niku masalah pembangunan, duka niku masalah perairan, duka niku masalah nggen bab tata titi tentrem padukuan kula. Khususnya wonten ing RW Kebagongan menika Gus. Iya Bagong. Mula apa sing bakal dadi hajatmu? Bakal ingsun sak biyantu marang adi-adiku. Kula mboten gadah hajat kathah kok Gus. Utawi kula mboten gadah panyuwunan kathah. Kula namung nyuwun supados bendara-bendara kula menika sak biyantu. Wong kula niku yakin umpamine para Pandhawa nggih nuwun sewu bendara kula Janaka, bendara kula Werkudara, bendara kula menika sinuwun ing Ngamarta Prabu Yudhistira utawi aduh kula niku ngasih serak Gus saking lingseme kalih jenengan ndika. Iya Bagong sing tenang Bagong. Inggih
kula menika gadah hajat kinen bangun wujuding padukuhan menika Gus. Ndara kula ngamarta. Mongko sareng kula menika tafakur saah. Tafakur saah tegese Nuwun sewu tafakur saah menika lak afdalu min khairu min alfi ibadati sanah. Iya Bagong iya. Dene sakpele kula ngenam-enam angen-angen kula tak gathuke kalih manah kula. Lah kok anggen kula badhe bangun dusun, bangun RW menika kok kathah sanget serananipun Gus. Wah. Lah menika kleresan panjenengan dika sedaya para Pandhawa kersa rawuh. Ponokawan Bagong. Yen nggon bab among kisma lan uga bab tetanduran tanem tuwuh mestine Pati Andakawana bakal nglempakake para kawula among kisma supayane melu sak biyantu. Wah, Bagong, Dawuh umpamane nggon bab pembangunan anak-anakku mestine bakal melu sak biyantu Antarja Gatotkaca lan uga Abimanyu kabeh anak-anakku mestine bakal ora wegah nderekake dawuhe panjenengan ingsun. Umpamane kowe butuh Mas Picis Raja Brana utawa Prabiya lan Pradana, negara Ngamarta bakal tak tawu, tak aturake marang kowe Bagong. mboten Ndara. Ingkang dados syarat serananipun nggih menika sepisan pelemper tangga jiwa ingkang angka kalih Jambu Dipanirmala lan ingkang pungkasan menika inggih menika wujuding Sekar Cangkok Wijaya Kusuma Gus. Sidhem jroning pisowanan wadya gung tanpa sabawa. Kaprabana Sang Nalendra Tama mangu-mangu kawunengan ler sing duka cipta ler sing duka cipta Pera Buddhi Mandana Raras Pera Buddhi Mandana Raras Sidhem madyaning pasiwakan wonten ing Pecrabahan Karang Kadempel. Nalika semanten Kilurah Bagong matur kanthi walaka ngarsanipun para bendara Ngamarta. Bilih nyuwun syarat serananipun tetiga ingkang wonten ing saklebeting Pancandriya duk inguni. Wonten ing tafakur sah lan mujahadah Kilurah Bagong angsal sasmita gaib bakal dumadi wujuding pembangunan lan ugi anggenipun ambangun wonten ing padukuhan Karang Kadempel kanthi syarat srana Sekar Cangkok Wijaya Kusuma Jambu Dipanirmala lan pelemter tangga jiwa kedadak nalika semanten dados gigriging wonten ing sakjawining rangkah Narpati Basukarna wonten ing sakwingkingipun Rekyanapati Harya Sengkuni kelawan Sang Penemban Durna rawuh wonten ing madyaning Pecrabaan dados kagiat para punakawan.
jagat kari among mbak lumimbak ombaing samudra ae ono ae ono bale lumut ambreng genggeng awito dedenjeng-denjengan hai hai begegek ugeg sak dulito mel lah kok durung ngasih anggonku nampi rawe bendoro bendaraku kabeh janur gunung kadingaren bendoro-bendoro para her-her negari Ngastina rawuh wonten ing madyaning Karang Kadempel ndoro kula Rekyana Patih Harya Sengkuni sami wilujeng rawipun Wilujeng mir. Pak. iya wilujeng karang wong tuwa kadang cuk katel ilate reng Iya, inggih. Rekyana Patih Harya Sengkuni sami wilujeng. Rekyana Patih katuran karaharjan rawipun Sapa iki? Rekyana Patih Harya Sengkuni arupa Penemban Durna. Wah, penyakit. Angge ngunggahke proposal gentes wae kok wis ketamon kedayoan wujuding memala ya terus saru. Kuwi iki tamu agung saka negara Ngastina. Aning ning dipapan ning dilakon ning ditanggapan. Nah iki sing marake dadi lantaran kono perang gagal mesti iki. Sami katuran karaharjan bendoro-bendoro. Narapati Ngawangga ingkang boten kersa mlebet mergi teng mriki pancen gene sempit. Sedaya kemawon para priyagung negari Ngastina, utamaning Penemban Durna. Iya, amit-amit pasang Kalimantabe tinebihno ing iluduni dumawaing tawang-tawang. Kiai Semar, aku sowan rene cekak aos wae ora bakal suwe-suwe. Lole astokus polos palu gembal samorante Allah Semar iya padha kanthi raharja sak prapta lan sowanku ana ing pecradaan Karang Kadempel kene Semar. Inggih mugi kaskecaken anggen panjenengan dika lenggah lan sedaya para sata Kurawa aturan karaharjan lan mugi kaskecaken anggen sami pinarak madyaning gubuk impyak gladagan pring kados pekaten. Iya. Kowe ora kurang kepenak prapta lan sowanku ana ing Karang Kadempel kene. Ya, kowe ora kurang kepenak Semar, prapta lan sowanku ana ing desa kene. Heeh. Matur suwun naik saka pasugatan daharan so unjukan sing wis tok cawisake ngarsaning para sata Kurawa. Kuwi jane ora tak karepke. Kuwi jane ge nyugah ndara Pandhawa malah Kurawa melu teka mengko Kurawa ki adate 100 cacahe ya. Ha iya, wis ora apa-apa, Gong. As-sadaqah tu lidaf il balak. Sedekah kuwi iso gawe tolak balake mbok menawa awak dhewe ikhlas ngulungake pasugatan, lho to. Heeh. Kuwi iso dadi tolak balak kanggone awake dhewe. Amin, Allahumma amin. Inggih Gus. Nggih, kados mekaten menika Ndara Patih Sengkuni lan ugi Penemban Durna. Kawontenaning Karang Kadempel udakara pun enten nek setunggal warsa nggih jenengan rawuh mriki. Iya, kowe kok isih kelingan. Inggih. Kula niku nadan pun sepuh ning kula tasih ning ngalih kula nggih.
Mbok menawi panjenengan badhe paring dawuh, sumangga panjenengan paring dawuh. Rawuh panjenengan dika menika persasat ndadosaken kagiat manahipun ingkang pun abdi karang kadempel. Ndara. Iya Kyaine Semar. Ya mung aku bakal ngaturake perkara kang wigati, mula cekak aos wae ora bakal suwe-suwe. Inggih. Malah langkung prayogi menika. Mergi menika bakdo menika gareng menika angsal tanggapan. Iya. Tanggapan teng kidul kali menika badhe kapurih serampat. Oh iya, heeh. Lah, pramila monggo panjenengan dawuhaken wonten wigati menapa? Iya, kapisan aku tilik karaharjan silaturahim ana ing madyaning padukuhan Karang Kadempel. Nggih, matur sembah nuwun dungkap ingkang wigati, Kyai Semar. Aku bakal takon marang kowe kabeh. Apa kowe kuwi ora tau ngerti sing wujuding tapel wates, kowe kuwi ora ngerti sing wujuding jarak. Lah kok kowe teko wani nyorok bengkok nyahak wewenanging liyan. Lepat kula wonten pundi, Ndara? Lepat kula wonten pundi? Lah kok jenengan langsung nuduh nuding dumateng ingkang pun abdi Karang Kadempel. Kowe wani ndombani marang anak-anak Pandhawa supaya ngambake galengan Kali Serayu ngasih nyerempet ana ing madyaning Kali Cingcing Guling. Kowe wis nungkak krama, mongko kowe iki wujuding kiai, lah kok kowe wani nerak wates. Apa ngono kuwi iso diarani kiai? Siji. Ingkang angka 2. Aku krungu kabar-pekabaran yen to Panakawan Bagong bakal mbangun wujuding dusun. Mongko yen to ditileki saka derajate Panakawan Bagong tangeh lamun cepak wurunge. Anggone bakal mbangun wujuding padukuhan ora urung engkuming lemah uruke jikuk lan ngrusoi marang arga sakiwa tengening ana ing laladan negara Ngastina. Mula tak jaluk dina iki uga sing gedhe pangapuramu Panakawan Bagong utamane wurungna anggonmu bakal mbangun wujuding padukuhan. Wis to negara Ngastina lan negara Ngamarta kuwi aja dibentik-bentikke meneh. Yen wingi lelakone ana lelakon Kresna Duta sinuwun Prabu Dwarawati kinen badhe ngucik bali ning negara Ngastina. Mongko iki gek dipenggalihke marang para sepuh negara Ngastina. Lah kok saiki Bagong bakal cumongol-congol, bakal ngetokake yen to wong sing jujur lan walaka, wong sing ngopeni marang kawulane. Lah kok wani bakal ndukiri gunung ana ing sakiwa tengening tapel wates negara Ngastina. Kuwi munggo aku nyorok bengkok tenan Kyai Semar. Jaja muntap lerek netap duka yayah sinipe netra kocak ngundarandir idep nyomangolon cakrawadanani rombranang Pun tak batang cangkrimane. Wis to arep wong-wong negara Ngastina arep lipit mlebu ana ing Karang Kadempel iki mesti ming gawe geger. Kula nggih boten badhe matur suwe-suwe, jenengan punika kagungan hak napa, kagungan wewenang napa. Ing atase negara Ngastina menika negara sing pun dijabel, menunggu aba-aba untuk dikembalikan kepada yang berhak. Ya nggih menika para Pandhawa. Lah kok panjenengan ngendika kados mekaten, mestine kowe kudu taren-taren karo wong Ngastina. Nadyan negara Ngastina iki bakal bali ana ing astaning para Pandhawa ning aku tetep melu kecocok atine yen to kowe teko ndukiri gunung sak geleme dhewe. Kowe teko ngresiki pekarangan sak geleme dhewe mongko kowe mbocori kali-kali ana ing sak kiwa tengening Serayu kinen apa pamrihmu supayane Cingcing Guling asat banyune. Yen wis asat mestine kowe bakal angel mijet woing ranti bakal gawe kapitunaning masyarakat Ngastina. Nuwun sewu Rekanapati. Kula badhe matur ngarsaning panjenengan dika menika mbok ampun panjenengan menika suudzon. Ampun panjenengan menika gadah panyokra bawa ingkang boten sae. Lire kula menika ndukiri gunung, pancen kula pun nembung kalih saperanganing para Sata Kurawa duka ditekake tekan pusat napa mboten kula mboten mangertos.
Ning bakune kula pun nekake layang padukuhan Karang Kadempel menika kula bangun supados melancarkan akses perdagangan perekonomian antaraning negara Ngamarta tekaning negara Ngastina. Mekaten kok dilepetake njlepat kula teng pundi? Sakniki nek bangun tak utawi dalan tak bangun ora taya, klera-kleru le omong. Dalan tak bangun ora bangun tak dalan. Heeh, wis kowe menengo to, Reng. Jatahmu ki engko. Ya. Nek dalan tak bangun apa ora sing kepenak ya wong-wong Kurawa uga jek-jegan ngambah melu ngambah dalane. Yen kali kuwi tak dukiri kae tak bocori, iya pancen kuwi gawe ya kuwi ngilekake banyu ana ing pasabenan, ana ing Karang Pradesan supaya nek kawula amung kismo kuwi ben gampang le olah tetanen. Apa aku kleru? Apa aku luput? Mestine kowe luput mergo kowe ora manut marang pernatane negara Ngastina. Luwih-luwih kowe ora melu ngaturake wujuding upeti marang negara Ngastina. Upetimu ning negara Ngamarta ora tau apa meneh ning negara Ngastina. Lah kok kowe arep jeg-jegan ana ing saranduning lemah negara Ngastina. Negara Ngastina kae darbining para Satakura. Nggih, leres. Negara Ngastina menika darbining Trah Barata utawi Trah Resyabyasa. Lan darbining inggih menika Resi, sapa kuwi sing ora gelem rabi kuwi? Resi Bisma. Lah nika niku sing pagungan hak. Lah nuwun sewu nek sampeyan ki sapa? Sampeyan kuwi ndek hak apa ning negara Ngastina? Aku warangka negara Ngastina. Aku duwe hak minangka dadi marangkani makli anak Prabu Duryudana, anak Prabu Suyudana. Alah, ambok gombal wong padha wong jaban rangkah. Sampeyan karo aku padha-padha ora duweni hak waris negara Ngastina. Ora semang panjenengan kakean nyerweteh kaya betet sewu nego pategalan. Saniki karepe jenengan pripun? Wurungna anggonmu bakal mbangun wujuding desa lan dusun Karang Kadempel. Aku sing ora narimake Tantrimane panjenengan bakal tak rangket, tak lebokke pakunjaran negara Ngastina. Lah wong kula ki wong Ngamarta kok arep lebokke pakunjaran negara Ngastina. Menika pun melanggar melih niki. Nek kula luput ya masukkan dulu di apa ki jenenge? Pakunjaran negara Ngamarta. Saya itu di bawah pemerintahan Sinuwun Prabu Puntadewa. Mboten rekyana Patih Sengkuni. Iya ning kowe wis nerak pernatan negara Ngastina. Mboten saged. Anak Prabu Duryudana ki anak sing paling tuwa. Mestine kudu ana duta pamungkas meneh. Sing iso ngrembug Ajanata Dwarawati, sing banci Demban Siladan. Lho. Sinuwun Prabu ngopo kae? Wis arep nyampak kendang kae. Tenang kowe sik sinuwun. Ngeten lho. Wah, arep omong apa dadi lali aku. Wis kowe kakean guyon kowe iki kok. Ambok luweh rasa ngurusi tukang kendang. Wis ngenten mawon sakniki kersane jenengan pripun? Nek kula ken murungake sedya mboten saged. Ware-ware wantas, rawe-rawe. Hah? Rawe. Oh, rawe-rawe rantas malang-malang putung. Sinten kemawon ingkang badhe damel Karang Abang wonten ing Karang Kadempel. Mestine kula menika nuwun sewu lho. Cacing dipidak menika mboten ngrasake lara ning ming kepengin bales harga diri saya sebagai kawula Ngamarta. Ya pancen Karang Kadempel menika wonten ing tapel wates, pancen nuwun sewu, lemahe niku lemah sengketa. Ning kawulane ayom-ayem tentrem mat sinamatan daya dinayan. Sakniki kula ngeten mawon. Nek panjenengan boten mudaneni lan boten nderek mangestoni kersane jenengan pripun? Kowe bakal tak lebokke pakunjaran Negara Ngastina. Mboten saged. Aku leh mandat saka anak Prabu Duryudana, pewaris hak saka negara Ngastina. Pripun? Pewaris hak saka negara Ngastina. Hak kathok ye. Hak sing andarbeni lan uga kae keturunaning Resyabyasa lan kae uga isih keturunaning para her-her negara Ngastina. Saiki kowe kuwi ming drajating wong cilik, ming drajating wong loro saudon telu saurupan. Kowe ora duwe hak tumraping negara Ngastina. Wala dalah.
Cetak gampangi sampean badhe nantang dumateng kamurkaning Bagong. Pancen kula ki wong cilik wong ra duwe kula ki wong ra duwe nasab ning nuwun sewu. Wonten pangendikaning para sepuh laisal fata mayakulu kana abi. Walakinil fata ha anada. Apa kuwi artine? Omongno karo Prabu Duryodana. Laisa ora ana utawa laisal fata ora iso diarani kuwi nom-noman sing sangar, nom-noman sing sejati. Man utahe sapane wong yakulu kang ucap sapa man kuwi. Kana abi iki bapakku iki mbahku iki leluhurku. Trah Raden trah Digdaya traing kusuma rembesing madu wijiling andana tapa. Walakinil fataning ya kuwi iso diarani nom-noman sejati, iso diarani wong lanang tenan. Walakinil fata, ha iki lho aku, anada ya aku. Aduh. Ha iki lho anada ya aku. Ha kuwi, ngono kuwi. Dadine nek pancen sinuwun Prabu Duryodana pancen rumangsa duwe trah luhur, trah darah biru. Sakniki tak balekke, sing duwe trah dhuwur kuwi ora mung trima sinuwun Prabu Duryodana. Sing jagong longok-longok kaya tenggok teng burine kula menika sinten? Semar utawa Kyai Iswaya. Lah, jenengan ngerti mboten sejatining Semar? Ya kuwi wong kere, goblok kowe. Ketoke wong pendidikan ning jebul wong radang. Semar menika saperaning dewa. Dewa ingkang nyalira wonten ing Janaloka dadi wujuding pamomong. Mula nek jan wis nyendol nasab, kula badhe nyendol nasab ugi. Sang Hyang Bathara Guru nika mbahne Kurawa, mbahne Pandhawa. Ning sing teng burine kula menika Mister Semar menika kakangne Bathara Guru. Mula nek panjenengan kepleset meneh. Pancen panjenengan menika badhe ngunggul-unggulke nasab. Sakniki kula nasabe ya dhuwur yen mengkono maju ing pabaratan. Nasab do nasab tawurke amangga. Ayo urus. Ugeg. Lah kok aku ki urung ngasih melu mangsuli ngendikane Rekyanapati Harya Sengkuni Bagong teka langap-langap kaya mengkono to Gareng. Inggih. Pancen ada wedanane putra ragil panjenengan kados menika kiyaine. Nggih adi kula pancen nek pun gadah sejo napa mleh kok sejone menika napa niku jenengane istilahnya diabaikan utawi diece karo wong liya apa meneh nggon masalah nasab mestine bakal mbelani dumateng panjenengan apa meneh Bagong menika lak ayang-ayangi jenengan dika Kyai ning Ismaya. Haning nek iki ngene iki engko dadi ora apik kedadiane mongko iki lelakone ana ing tapel wates negara Ngastina lan Ngamarta. Gus. Wah. Semarya. Umpamane sing mlebu ana ing negara Ngamarta utawa ana ing Karang Kadempel kuwi ming Rekyanapati Harya Sengkuni mestine bakal wis tak idak ndase. Ning kayana guruku ana wong tuaku Bapa Wanebandurna. Mula supayane ora dadi derdah pasulayan. Jamprong adiku ya Janaka sing bakal nengah-nengahi kahanan. Inggih Gus. Kula mboten kepengin dados Karang Abang dados derdah pasulayan wonten ing Karang Kadempel. Ketentremaning Karang Kadempel wonten asta panjenengan nggih Ndara. Iya Kyai Semar. Gareng yen mengkono. Ayo gage tututi kae kabeh budalna kang padha seba jeneng ingsun kundur kedaton. Inggih. Mastuti dawuhipun Kyai Semar sampun boten kirang anggenipun kula nglempakaken para kadang panawung krida supados meratitisaken lumaksananing kawontenan menika. Iya, Kaya wis ora ana dawuh meneh. Ndara nderek sak biyantu ya. Semarya.
purna gatining pananggilan. Sawetawis kundur kedaton jelek saking gambar kencana kinapit gambaran gading. Kaderekaken para kawula among kisma mandhap saking empyak gladagan empring lamun Cinandra tindake Sang Kyai Semar kaya tansah sesanti kamulyanira.